Kata-kata hari ini apa? Ya, saya ustadz ustadz kan pinter di kata-kata. Tapi kata-kata itu sekedar kata-kata. Dirinya enak. Jadi konten. Dapat uang banyak. Tapi tidak menembus teng ati kula panjenengan. Ya mek sekedar liwat loh, kata-kata kok apik ya. Kata-kata kok apik, mek ngono tok. Sama ningali konten teng nopo, media sosial, apa maneh short utawa teng TikTok. Durasinya kan tidak sampai 1 menit, rata-rata kan tidak sampai 1 menit. Sampean rasanya kok paham, wah, iki kata-kata wapik ya. Kata-kata wapik Ustadz iki. Wah, Gus, iki kata-kata wapik. Sampean ngeringan, oh, paham, wah, enak kata-kata wapik. Gak usah suwe-suwe, sampean teni sak minggu wae. Wis lali sampean. Wis lali. Lah, pas wae sampean ndelok koyo paham-paham. Wah, iki ternyata media sosial ini banyak manfaatnya. Manfaat apa nih? Buang waktu sampean.